Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel saya Kari Awikino. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Kali ini meruput isu aku sih lagi melek moto. Wis digugahi ning koncoku jan koncoku ketenan. Sayang ngiram karo aku. Ndak ta? Wajah iki sik wajah-wajah bantal mripate sik abang. Digugahi didodoki amriye bendang tangi. Jan ro hal aku ki wong mbangkong. Kali ini aku gak dewe, aku karo kae. Mantan anyar sing bolak-balik ker kudu metu. Kecak idulan ae aku gumun karo mantan anyar sito iki. Kudu niki ning omah nggih sing jenak ning omah ora jenak ning omah. Iki Dik. Iki Dik. Are nyang ndi awak dewe? Ayo lho dulu. Oke, arep mewangi panen ya. Panen kelengkeng. Anggep baik kebun sendiri ya. Wis sakno ikuti terus perjalanan kami. Kami berdua iki. Oke, tetap patuhi protokol kesehatan, jangan lupa pakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak. Iki jarak wono engko ning papatan Balongono ya. Ya sakno tak budal dhisik, nanti kalau sudah sampai sampai lokasi nanti tak apa ya, yes, tak bikin video lagi ngono adek no, yes, salam wakili. Perjalanan lewat sesek tuh asli ya perjalanan ini. Kisah ini sesek ya. Sementara aku istirahat kau sama ngomong budek ya. Lewati sesek guys. Iya ya, orang apa kowe? Coba tadi dulu. Kok mundur-mundur guys? Orang kayak gaya-gaya untuk desa aku ke lemu. Gowo jare ni. Kayak apa jambu lo? Iya, jumbo tau sih ya. Jenengnya anu tau ya? Layar yang Google. Kok? Sunar tak lupa nih video apa kok pak? Ini YouTube. Sip, nih apa kok? Iya lo. Ya kemen tuh pak? Ya Allah kemen tuh. Masya Allah. Aku kayak dikongkon tunet karena dikongkon nol kan video kayak akan lupa nih YouTube.
Pak, golek-golek liane sik ya. Tak bervideo liane. Wes guys, delok ento. Kebune wokah iki. Kalau salah. Nang. Kebune sah, kalau sah. Buka ora sah. Oleh, lu ngarep dipanen ora dibuka iki terus piye, Dekno? Tenang ya, Pak. Tanya Pak Sunar. Iki lho, ngene iki lho bukan jajal saka pohon. Kuntung anak iwo. Halo, ada panen petik dari pohon ini gue bersih ya. Nyolong toh, Dek Lisa. Ya Allah, apa wak nyolong gue sih? Kalau ini kono. Kalau nalo. Alah wong aku wis mangan enak lho. Ya lho Pak kuandel lho. Anune. Buahe. Ora doyan to Pak? Kulo ketok lho. Yo ora nek ada ya Dekno. Kan kena dibuka to koyo ngene kan. Lho metu. Nek pengen jajal dulu sik nih. Tuku lho Dek engko Dek ya. Iya. Pak segilo piro engko? Pak segilo piro? Jare 20.000. Mantap kok bakule ayu. 50.000 sa hargane. Bakule ayu, tukune 50.000. Terlalu iki, Pak. Anu apa jenenge ku andelanune? Loh, iki kebune sing duwe iki. Ini gak jelas sih, tapi urung tek lagi. Eksklusif ini panen sendiri, enak toh. Lagi berah, gede-gede berah, gede-gede kayak bagule. Nang gue milih yo. Gue milih lihnya apa? Kamu nyoteng? Apa popo? Tak nyoteng, kayak istri lagi sih yang mana lo? Aku sih nyapa. Nunu kata omong. Iki kebun iki kebun iki sitok tapi penanane iki oke. Aku kira-kira lek sak omong tak gua mulai kabeh ngono wis apa. Ndak mbak tak iki ora pakai masker apa-apa iki deloken jerone koyo ngene iki lho. Kandel, wae kandel. Lho sing resakne sing omahe para naga. Yo kebun pakai masker. Enak, manis lah. Enak, manis lagi. Kandel. Pak, anu gomule sih tak sah anu nih. Apa? Ini gini. Enak sah. Anu dah. Bibit deh. Bibit deh. Apa ini? Entro di bibit ini pak. Apa lo segede gede? Apa sih kok? Juga ini barang ibu. Apa? Dia plastik lo. Belok ke mana tuh? Nganyang. Proses pemetikan bisa pemetik sih. Coba kalau bayar larang. Upang nek kebune dhewe sombonge. Upang nek kebune dhewe ta. Wis gede-gede ya jeneng cilik-cilik kaya aku. Ya kuwi. Ya. Kok semangat men lho, Dek. Sementara tak lagi ini siap.
aku kayak lari sanggup tripod jadi ini yang ini kayak gue tuh tripod di dunia gini aku isan. Yang gua wawancara neng gua ben sampai se ben oleh rong kebo se oh iso maksudnya ben oleh ben isi se gua lo ya istilah sak mono guys gua kita wawancara iki bos se iki bos se gua sekilo biro bos ya yang gini iki bos gua lo bos kok ya bos klengkeng samu guys tak ceritani yo gini kan kebun klengkeng seh kono ngono kebun jambu yang mantap ya. Wih lo pak, kok kursi tok? Oh lo, sak mono lo. Ya gede-gede lo guys, lo ento ya Allah. Jen, sing nyekel masih gede ya. Sing nyekel sing gede ya. Iya, tapi gudi terang. Ku akui, memang. Kira kok dol toh pak? Dol pak? Oh didol. Nek didol sekilo pira pak? Yang nunggu lo, wah ya oke, gede-gede, legi-legi, kondang, sini yuk kandel. Lo petik sendiri, penek. Biasanya kan tuku, anu tukunya neng toko. Ayi petik sendiri, pak kok rusak kape? Petik kita dicolong uang. Iya, terus yang uno, makanya kau yang aku tak perlu gelgel uno. Rasa, bisa berasa. Mesti aku penaan pak turun neng gini, iya apa apa ya saya. Ya ora maksudnya kan anyep uno. Mantap kok terano. Ya gede-gede kok jajal no. Nek diitung ngene iki wis pira jajal? Wis akeh banget bejibun ning kene. Wo, kono setan kono ya sik isik. Aduh anggo tripod sasa. Oh, tapi sing kene sik cilik-cilik sa. Oh, iki sik isik pentil-pentil. Sik pentil-pentil guys iki sik cilik-cilik. Sing gede-gede, karena ya wis gede-gede. Oke iki, pokoknya milih gara-gara milih tok iki. Iki sing cilik-cilik iki. Para bos. Ayo guys. Lagi gede-gede iki. Pak iki lah gede-gede lho pak iki. Lendong ning sore kene. Ya iki bos kedua iki, guys. Iki sing ngepek iki engko bos kedua. Ya bos. Engko sekilo piro pak regane pak? Wes apa? Ngomong ngomong lo sama sekilo piro? Kok ini ngomong lo? Mingkem ya jadi rusak lo pak. Oh gak apa-apa rusak. Oh iya ya lo nalo naik, ya Allah pak, ya Allah Gusti, ya Allah pak, lah semua nembane lo pak. Temu pak. Oh jambune ngono kuwi pak, kerasa jambune ndak pengen rasak nih sa. Dulu pak, selesai, sami nih lo pak, lo bos ya, lo sa, lo sing jambune kuwi, lon, lo sa. Jambure iki lara. Iki di video lho, Pak. Aduh, dilebokne jero YouTube kok delok ya. Loh, dan oleh sak mono mbane. Kuwi sik urung lho, bose. Ya, Bos. Bos padune sik, Bos. Ini ngomah kerja. Ya kuwi sudah jalan. Wi. Oh, anu sa paling. Anu to, Pak, jambune kenaan anu to? Banyu. Kenaan banyu kayak ular tok. Kok sok tak usuk kene ra. Nopo? Dari mana aja. Dengeling ku aku mangro kok ngene. Lah kaya ngono kuwi lho, sik ya Allah. Suwun ya Mas Daken.
Suwun ya Mas Dagun, hah? Guaen, ora kena dipangan iki guaen. Posisi toke teko. Kayak malah dikongkon iki posisi toke. Kayak bunyi golek rokok ya Allah, Pak. Pak. Pak sing kono Pak tak omongi, Pak. Sing kono Pak delen, sing kono Pak tenan. Sik kono, sik kono. Sik to, sik rono, sik rono, sik ndang, rono sik ndang. Masalah. Kene lho, Pak. Kene lho. Iki lho, Pak. Iki lho, Pak. Iki lho, Pak. Lho Mas Dagun, lho Mas. Aku tak sing video, Mas. Lho, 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 lho. Kita. Wis tuwa wis tuwa. Tuwa ada anu ngono. Ya, Pak. Jusuwi-suwi lho. Oh iya. Kita ayo ngono kulo, guys. Ya Allah, surgane Pak Dagun. Mama, keri loro kayak gede-gede. Kalau Pak, Pak wis tapi Pak wis oke lho Pak, wis oke. Gak ada apa nggak ada plastik mau sok kui. Iya, lo terus nih sak mau nembane, sekali panen sak mau nembane, sak ada tau gak ada. Kali kali. Bosnya, eh kontong itu, kuat lo pada kau ni. Pak wis pak, oke oke pak. Iya nang, mau tak dipangan lawang lo. Iki sih tak, iki sih tak. Mana nak kena kalau ramen? Ya boleh keluar ratan kau nak ubah keluar ratan kau. Keluar ratan ni di. Iki. Ni apa tu cepat barang kau nak uangnya? Ledak. Oh iya. Kopernya lang monten. Ora enak. Gayane apa? Arek kok gojo yo. Iku akak. Rokane ngendi? Sik, Pak. Ya, iki sampe wisan sik. Oke, guys. Cuaca sudah mulai panas. Iki aku wis kepanasan gitu. Wis kepanasan, tapi alhamdulillah alhasil soleh sak menombe. Wis mbuh dik Lisa sampe ra kuat ya semenombane pokoke. Iki terima kasih bos-bos klengkeng. Sedane kan bayar piro? Iya, bayar piro iki. Ya sik yo guys yo. Mau tak tekonane bayar piro. Pokoke video ini cukup sekian dan terima kasih sudah menonton video saya dan Dik Lisa. Dik Lisa sudah kecapean mergo. Capek, wis panas, guys. Anggap ae panen ning kebone dhewe. Yo sik nu, salam lo cilik. Salam lo cilik. Salam sehat selalu pokoke ya. Jangan sakit-sakit pokoke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.